Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu salam mundut buah nangka. Bu salam mundut buah nangka. Engkang jawab salam semoga bisa merasakan merdeka. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah, la haula wala quwata illa billah. Sholatan wa salaman ala Rasulillah. Amma ba'du. Yang saya hormati Ibu Ketua RT Bu Dewi, yang saya hormati segenap panitia tirakatan HUT RI ke berapa Bu? 81. Yang kami hormati para sesepuh, bini sepuh, Bapak Yai, yang saya tak cimi Bapak AKP Danang, ingkang kula hormati Bapak-bapak, ingkang kula sayangi ibu-ibu, adik-adik lan sedherek sedaya. Monggo kita langkungin ngaturaken raos puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Amargi saking rahmat lan pitulungipun Allah kita saged ngraosaken raos merdeka, nggih Bu? Merdeka. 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 Sholawat ugi salam semoga tetap terlimpahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan pikantuk syafaatipun. Alhamdulillah. Pripun kabare Bu, Pak sedaya? Sehat? Bahagia? Niki acaranya napa Bu, Pak? Niki kinten-kinten malam tirakatan. Tirakat torik itu artinya tarik torikot jalan untuk mencapai ridhone Gusti Allah. Alhamdulillah. Nun sewu supados kita saged ngrasakne merdeka, nggih Bu? Aku wis merdeka kok, tapi kok duitku entek ae ngoten. Merdeka mboten Bu, Mbak? Gitu. Sedaya wong pengen merdeka nggih Bu? Saiki piye supaya kita sedaya niku iso ngrasakne merdeka yang sebenarnya? Purun apa mboten Bu? Nggih. Purun apa purun? Purun nggih. Saestu? Nggih. Kula duduhi purun. Supaya kita bisa merasakan merdeka ingkang sebenarnya, nggih niku pertama niku kita kudu rukun. Apa Bu, Pak? Rukun. Kita rukun. Rukun niku artine nggih mboten bermusuhan, mboten bertengkar. Rukun niku artine nggih damai. Rukun niku bekerja sama dalam hal kebaikan. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Tolonglah menolong, rukunlah dalam hal kebaikan, jangan dalam hal keburukan. Saupama ngeten, "Yuti, ayo Mi, ayo saiki padha njupuk barange wong." Ngoten rukun apa mboten, Mbak? Mboten. Lah nek ngeten, ayo Kang saiki melok kerja bakti. Ngoten rukun apa mboten ngoten niku? Rukun. Nah, supaya kita saged ngrasakne napa merdeka, atine merdeka, pikirane merdeka, masyarakate merdeka, pertama kita sebagai warga masyarakat kedah rukun. Rukun apa mboten Bu mriki? Nek wonten tiyang mantu kinten-kinten sedaya nggih rukun. Alhamdulillah. Mugi-mugi bener-bener rukun sedaya. Nun sewu, rukun niku kedah dibina mulai dari keluarga, suami kali istri, bapak kali ibu. Rukun apa mboten Bu? Nggih rukun nggih. Aja metutute nggih Bu. Nggih Pak, aja gampang ngamukan. Sing gampang ngamukan niku ibu-ibu napa bapak-bapak? Ibu-ibu napa bapak-bapak? Mboten ibu-ibu to? Mboten Pak nggih to? Nah, nggih Bu, nggih aja gampang ngamuk, nek gampang ngamuk mengke gampang tuwek, nggih Pak. Semel ngoten nggih. Mengke nek ngamukan berarti mboten rukun.
berarti ora iso ngrasakne merdeka. Lah nyapa urip kok tukaran nggih Bu? Urip tukaran basa napa niku butuh marani. Lah nggih to. Aja kaya napa Bu? Tom kali napa Bu? Jerry. Nggih to. Sing ngetos film lare alit ya aja kaya Tom kali Jerry. Lah nggih. Makanya rukun niku penting sebagai sendi kita dalam membangun negara, membangun agama, membangun masyarakat. Kedah rukun. Wonten istilah-istilah nggih. Cerah agawe bubrah, rukun agawe santoso. Artine nek rukun iku kekuatan. Dadi nek tiyang niku nek mboten rukun sewu gampang diadu domba, gampang dijajah menapa ini penjajah. Mugi-mugi seluruh warga RT 1 RW 3 Banjeng Purwosari nggih Bu sedaya saged rukun lahir batin lan saged ngrasakne merdeka. Allahumma amin. Selanjutnya supaya kita ngerasakne merdeka yang sebenarnya nomor kali kudu pinter. Apa Bu? Kudu pinter, kudu ngerti. Sebabnya nek gak pinter gampang diapusi. Nggih napa ngoten, Pak? Nggih, nek jenengan mboten pinter, adol gabah sak kental, dek sing nimbang niku tibake nek diomongne 30 kilo. Lah ki padahal pinten sak kental nggih, Bu? Karena mboten ngerti dadi mboten ngertos ta diapusi nggih. Nah, makanya supaya pinter niku nek lari nggih kedah sekolah. Nek tiyang sepuh nggih kedah belajar nggih Bu dalam kehidupan. Nah niku supaya pinter niku kita kedah napa Bu? Belajar. Purun ngaji nggih Bu Pak. Ngaji niku nggih penting. Nah niku belajar ngaji supaya ya ora gampang dijajah kalih penjajah. Nggih napa mboten Bu Pak? Penting sebabnya ngaten. Terus cepet mawon nggih Bu. Mengke sak mambu mengke sak ambune mabur. Nggih. Lagi cepet nggih Pak. Oke. Nggih niku nomor 2 pinter, nomor 3 kedah jujur. Apa Bu Pak? Jujur niku penting dalam rumah tangga. Sopama bapake mboten jujur, pripun perasaane kita Bu? Gak mangkel nggih pegel to. Pamite jarene kerja tibake kok ning warung nggih jaduman nek 5 jam sampai kopine entek sing yukne sing dodol kopi sampai ngantuk. Basa nek ditekoni jarene kerja. Ngoten iki jujur apa mboten, Pak? Mboten. Wonten mriki ngoten. Sinten tiange ngacok. Oke, tegriya diseneni nggih, Bu. Nggih Pak, jarene Ibu Fatimah kudu jujur. Nek gak jujur greketne mboten Bu? Nggih wong kerja jarene gajine 300, diwehne kok 50.000. Lah nggih, tibake kok didelikne teng sinten nggih? Teng isor wit. Lah mboten jujur nggih Bu? Jujur niku sendi kehidupan. As-shodiqin niku penting. Lah niku nek tiyang niku sampun jujur, insyaallah iso ngrasakne merdeka. Lah supaya iso jujur priye carane Bu? Dibiasakne salat. Napa Bu? Salat. Saiso-isone monggo kita nglampahi salat. Bu aku ora iso bacaane Bu. Pripun solusine Pak? Tindak masjid, tumut salat jamaah. Kita ora niki wonten masjid napa mboten niki? Nggih. Niki nek Jumatane dinten napa, Pak? Jumat pinter ku tak tekoni Jumatan dina Rebo. Berarti penduduk mriki pinter. Tepuk tangan untuk RT 1. Nggih. Nggih nek tiyang niku biasane salat, terutama salat jamaah niku insyaallah terbina menjadi tiyang ingkang pribadi jujur ya ning ati, ya ning pikiran, ya teng tingkah laku. Nek sampun jujur, istri ini seneng mboten Bu nggih suami jujur? Seneng lho Pak. Nggih wong wedok niku nek duwe suami jujur seneng nggih to? Seneng. Niku lho telone wis mateng nek wong wedok seneng Bu. Digoreng neh, nggih napa mboten? Nggih, sego nek wis mateng nek wong wedok seneng digoreng malih. Wong lanang ngoten mboten Bu? Nggih nek wong wedok jujur, nggih to?
Iya seneng tiyane. Arit-arit dan diungkal mengke Pak, wit-wit dan dibabaki. Nek atine seneng, nek gak seneng ya wis cangkrukane ning kerdu mriki ra mulih-mulih. Napa kan? Oke. Kata obatan. Yang putih. Udah Bu. Sekato ben melek. Iki to. Oke. Berarti jujur iki penting ya, Bu? Penting. Monggo latihan jujur. Carane dibiasakne salat. Teng masjid nggih. Nggih kalih Pak Manor nggih teng masjid derek mawon nggih, Mbak. Mbak Yaine rak nggih kathah monggo derek niku insyaallah mengke iso perilaku jujur. Alhamdulillah. Terus terakhir supaya kita bisa merasakan merdeka yang sesungguhnya kita harus bisa punya qalban syakiron. Apa to Bu Fatimah ngoten nggih? Ati sing iso bersyukur. Apa Bu? Bersyukur. Kula baleni napa? Bersyukur niku dengan ucapan alhamdulillah. Segala puji niku kagungane Gusti Allah. Lan didamel ibadah wujude syukur. Lan syukur dumateng sesama manusia ngucapne matur suwun. Mau sewu kula tangketi, Bu, Pak. Nek diparingi yatra swamine jenengan niku diitung riyen apa matur suwun? Ayo cek jujur yang niki. Nek diparingi yatra swamine Pak jenengan saleh nggih saksine. Niku tiyang estri niku diitung riyen napa matur suwun? Diitung. Pinter. Sing leres nek diparingi yatra swamine niku napa matur suwun. Alhamdulillah lantur mendhe diitung menawa mengko kurang. Nek kurang pripun, Pak? Pinter. Oke, bisa lewat iki. Lagi Bu nggih, matur suwun dumateng sesama ngucapne matur suwun. Nek diparingi sinten mawon ngucapne matur suwun. Aja didelok barange, tapi kudu ndelok sinten ingkang maringi rezeki niku Gusti Allah. Ngoten nggih, Pak? Jenengan nek istrine matur suwun remen apa mboten? Remen. Ya langsung seneng nggih, Pak. Seneng, wis katongi langsung dirogone tiwehne kabeh. Sak korek-koreke sembakone. Nggih ta, Bu? Nggih ta, Bu? Nggih. Jenengan nek bapak ini pun jenengan masak nih. Nggih matur, Bu, sampean kok pinter masak, ayu sisan. Wonten remen mboten? Nate wonten suamine? Mboten. Mungkin mulai wangsul nggih Pak, istrine dipuji. Bu sampean kok ayu men, masakmu enak. Sampean telo-telo nang digoreng kabeh. Cobi jenengan. Oke, alhamdulillah. Berarti bersyukur teng Allah niku napa penting. Wong lanang nggih seneng, wong wedok nggih seneng. Alhamdulillah. Fatimah napa ngoten? Nggih kanggo Pak Danang. Nek Pak Danang duduk ngeng-ngeng ngoten mboten kruwesek langsung kula buka lawange. Kula tarik kreseke matur suwun Mas. Tibake napa? Lambi reget. Tapi kan matur suwun. Sebabnya piket sedina mboten wangsul. Lah niku berarti matur suwun niku penting. Alhamdulillah. Terus kula baleni supaya kita sakit ngerasakne merdeka yang sebenarnya nomor setunggal kedah rukun. Anake ya rukun, wong tuane rukun, masyarakate rukun, tetanggane nggih rukun. Sing rukun nggih Bu sesama tetangga nggih. Mboten usah kepo nggih Bu. Urusan delok status wong suwi tok sitok komentar abang ireng. Goreng tempe gosonge dipasang status sak RT ro kabeh. Iki mboten ngoten. Nggih, mboten nggih Bu sing rukun. Lan nomor kalih supaya saged ngrasakne merdeka kedah pinter, kedah ngerti. Ben carane pinter kudu belajar lan purun ngaji. Alhamdulillah. Terus nomor 3 supaya saged ngrasakne merdeka nggih kedah
jujur lahir batin, jujur dalam sikap, perbuatan, ucapan. Insya Allah itu sakit ngerasane merdeka yang sebenarnya. Terus yang terakhir supaya sakit ngerasane merdeka harus pandai bersyukur. Syukur dumateng Gusti Allah, ngucapne alhamdulillah, terus didamel ibadah. Lah syukur dumateng sesama manusia, ngucapne matur suwun. Alhamdulillah. Pun wonten mawon iki panganane sak pengen dadi maem kados e. Iki seneng lho niki nek wah aku tinggo peringatan HUTRI. Mugi-mugi amal ibadah kita diterima dening Allah. Punapa sedekah kita dibales dening Allah berlipat ganda. Mugi-mugi kita sedaya diparingi sehat lahir batin, diparingi rezeki ingkang kakalan barokah. Menawi wonten ingkang gadah utang saged lunasi, lan mugi-mugi ingkang diutangi mboten purun dibayar. Allahumma amin. Lan diparingi rumah tangga tentrem ayem, masyarakat yang aman tentram, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Allahumma amin. Sampun pau dongane rak sampun Mbah Kyai nggih, Pak, Bu. Pun ngoten mawon nggih, kula mboten sanjungan nggih, Bu. Nggih, sampun alhamdulillah. Makaten ingkang saged kula aturaken Bapak Ibu lan sedaya ingkang saged kula aturaken mugi-mugi wonten gina lan manfaatipun lan diiringi dengan ridhonipun Allah. Wonten kirang langkung nyuwun pangapunten. Akhir kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.